Ayo, sinau sareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih kalian Ibu Galuh Windy Asmara Brilianti ing pasinaon basa Jawi. Alhamdulillah saged pinanggih malih kalian Ibu lan muga-muga para siswa sami diparingi sehat, diparingi kasarasan saking Allah Subhanahu wa taala. Ampun supe diselipaken dedonga mugi-mugi Ibu lan para siswa sedaya saged pinanggih langsung ing kegiatan belajar mengajar wonten kelas. Nggih, amin. Oke, pasinaon sakmenika ayo nyinaoni babagan teks deskripsi Rumah Adat Jawa Tengah sing diarani joglo. Kepiye penasaran? Ayo sinau sesarengan kalian Ibu lan ampun supe disimak videone nggih. Wujud kabudayan Jawa ora mung gaman keris utawa ricikan gamelan, kawujud ing basa, etika, lan solah bawah. Nanging kabudayan Jawa kuwi uga kawujud ing wangunan-wangunan omah, gapura, lawang, lan liya-liyane. Mula ing wulangan iki siswa bakal nyinaoni babagan wewangunan Jawa kang ana sambung rapete karo budaya Jawa. Wewangunan iki mau diarani omah joglo. Joglo iku konstruksi bangunan kang khas ing omah tradisional Jawa kanthi piguna saben perangan kang beda siji lan liyane, ngemot unsur filosofi kang ana sambung rapete karo nilai religi, kapitayan, norma lan budaya. Para siswa ingkang Ibu tresnani, punika gambar denah ruangan ing omah joglo. Ruangan ing omah joglo iku wis ana fungsine masing-masing. Ayo para siswa ampun supe ditonton terus videone lan sinau sesarengan nyebataken ruangan-ruangan lan fungsine. Wewangunan pertama diarani teras utawi pendopo. Teras utawa pendopo dumunung ing ngarep dhewe. Piguna utamane kanggo nampa tamu. Perangan iki tansah dibuka tanpa ana wates ruangan. Wujud kang tinarbuka iki ora tanpa ngemu teges. Iki aweh pralambang luhure pribadi Jawa kang tansah tinarbuka lan mentingake karukunan lan kekadangan. Wewangunan salajengipun diarani Bringgitan. Janjane ruangan iki esih kalebu papan umum utawa publik. Ing jaman biyen, ruangan iki kerep digunakake kanggo nggelar wayang kulit utawa upacara tradisional liyane. Amarga kerep digunakake kanggo nggelar wayang kulit, mula dijenengke Bringgitan saka tembung ringgit kang ateges wayang. Wewangunan salajengipun inggih menika Dalem Agung. Dalem Agung wujude persegi lan tinutup dening tembok ing patang sisine. Perangan iki minangka perangan kang paling penting lan baku ing wewangunan omah tradisional Jawa. Perangan dalem iku perangan kang digunakake kanggo keluarga, mula asifat luwih tertutup utawi privasi. Ruangan iki nuduhake lamun urusan keluarga iku dirembuk kanthi bebarengan lan wong liya ora kudu ngerti urusan pribadine keluarga. Ruangan salajengipun diarani krobongan utawi sentong. Ruangan iki minangka ruangan kang istimewa. Ing wiwitane piguna utama ruangan iki saliyane kanggo ngaso utawa turu kang duwe omah, yaiku kanggo nyimpen maneka wujud pusaka lan piranti aji liyane. Kang duwe omah nalika nindakake ibadah uga katindakake ing ruangan iki. Wewangunan ingkang pungkasan
diarani gandok utawa pawon. Papane ana ing mburi dhewe, pigunane kanggo masak lan kamar mandi. Senajan katon prasaja, nanging perangan iki uga minangka perangan kang asifat pribadi lan duwe nilai luhur.